Dinigit jangganing Sang Irawan dening Sang Prabu Kalasrenggi. Kinemah kemah ginilut gilut pundhake. Eling-eling Bambang Irawan putra Madukara ingkang darbe kasekten kang linangkung. Nadyan wis kacokot janggane maksih enget Purwa Duksina rata sigra ngurus curiga katamakaken jajanira Prabu Kalasrenggi pecah samyuh Prabu Kalasrenggi kalah Raden Irawan. Edan. Hong Tete Iwang Kalalodra iya manik raja dewaku kok pokok kula nuwun wonten timbalan ngadhawuh sinuwun miji dhateng abdi kula pun pokok lawan kowe bilung kula bose iki wis adoh saka negara Guwa Barong. Tekadku kok aku Prabu Kalasrenggi durung marem rasane atiku yen to aku durung bisa nglebur lara centang males lara wirang karo Bedes Janaka sing wis wani mateni Sudarmaku kakung lawan ibuku. Yaiku Kanjeng Rama Jata Gimbal kawan ibuku Jata Gini. Mula kok tutna laku jantraku. Oporongipun milang-miling goleki Janaka. Janaka kuwi rupane kaya ngapa, Gok? Lah nggih sampean iku nggih lucu. Lucu piye, Lung? Jenengan ajeng mateni wong, nggih to? Ning dereng ngerti rupane. Lah pripun? Monggo arep goleki wong niku nek wis cetha alamate, ngerti nomor telepone. Lah penak. Tinggal di WA, video call, pasti ketemu. Nyuwun sewu. Jenengan niku dereng pirsa Raden Janaka nggih dereng weruh wonge. Durung ngerti nggone, durung mudeng. Lah napa ketemu niki mengke? Aku iso takon-takon, Lung. Ya yen sing ditekoki niku genah. Yen sing ditekoki blasokke. Lah das pundi niku? Kok kula sing jeneng Janaka kuwi wonge kaya ngapa, Gok? Pokoke Raden Janaka niku wonge bagus. Punta paribasane wong sak jagat niku bagus dhewe niku Janaka. Yen to pancen mengkono Gok, anggere ana wong bagus tak patenani. La.
Lah rusak. Apa ya mesti yen wong bagus niku Janaka. Lah nggih niki lho sinuwun mengke klera-klerune jenengan ajeng mateni Raden Janaka mongko dereng pirsa. Malah titikane Ndara Janaka niku utawi Raden Janaka niku wonge bagus. Mongko are wong bagus jenengan pateni lho. Kisruh niki mangke. Ora. Wose wigati kudu keturutan aku mateni Janaka. Kok tutno laku candraku. Kabeh para prajurit guwa barong ketatno aja nganti kelangan lacak lakune kok. Nggih. Nek ngoten nggih monggo kula dherekaken sinuwun. Ing kono wau ingkang mapan wonten saknggiling nagari Wirata nenggih Ratu Buta Prabu Kala Srenggi ingkang milang-milang bupati kadang panengah Pandhawa nenggih Raden Janaka Karana Prabu Kala Srenggi dereng ngertos wujuding Janaka sing dianggep wong bagus teko iku Janaka. Ladalah ketemu sing tak goleki ketekan setyaku. Iki ana bocah bagus kemliwer ana ing alun-alun negara Wirata. Iki mesti Janaka. Janaka mati dening aku kowe. Kacarita kaya mangkono ing cipta Bambang Irawan arsa lumebet nagari Wirata ing sedya dadi nyuwuni dipalilah dhateng para pepundhen Pandhawa supados benjang tumapaking perang Bharatayuda Jaya binangun
palilan derek wonten ing pabaratan tanpa beda Sumitra Angka Wijaya apa dene Gatotkaca. Anging datan uninga sangkaning bilahe saking Dirgantara umleyang kumrembyah-krembyah nenggih kala srenggi nyaut janggane Sang Irawan. Dinigit jangganing Sang Irawan dening Sang Prabu Kala Srenggi kinemah kemah ginilut-gilut pundhake eling-eling Bambang Irawan putra Madukara ingkang darbe kasekten kang linangkung nadyan wis kacokot janggane maksih enget Purwa Duksina rata sigra ngurus curiga katamakaken jajanira Prabu Kala Srenggi pecah samyuh Prabu Kala Srenggi kalah Raden Irawan. Anak kula nenggir Irawan ora nyono jebul sira kulup ingkang gugur ana madyaning palagan. Irawan ing atase kowe ora duweni perkara kelawan Kala Srenggi. Malah kowe sing ketiban ampuan, kowe sing gugur bocah bagus. Wah, buta iki sapa? Werkudara. Iki mono jenenge Kala Srenggi. Kala Srenggi kuwi janjane arep mateni Janaka. Apa sababe kepengin mateni Janaka? Mergane Srenggeni kepengin nglebur lara centang males lara wirang nalika semana wong atuwane yaiku Jata Gimbal kelawan Jata Gini dipateni kelawan Janaka. Sing tumindak bapakne sing kelawampuan anake. Lan Irawan apa sababe kok trunjukan tekan Wirata uyar apa? Janjane Irawan mono atine ya meri karo sedulur-sedulure kok Werkudara. Meri apa sebabe? Sebabe sedulure yaiku Sumitra, Gatotkaca, Abimanyu melu Bratayuda. Kok dheweke ora didhawuhi. Mongko Irawan kuwi ya duweni kadigdayan lan probeda Abimanyu, Gatotkaca lan Sumitra. Lah kok para pepunden Pandhawa ora adil bedak-bedake. Mula prapta ana Wirata iki niate bakal nyuwun palilah
supaya dililani melu Bratayuda. Mula Janaka beja kemayangan Siadi. Dene Siadi darbe putra ngrungkepi jiwa kasatriyan ketitik. Irawan nadyan to gugur nanging isih ngegem pusaka bisa mateni Prabu Kalasrenggi tegese Irawan isih ngatonake jiwa kasatriyane bekti karo wong atuwane yaiku sira Janaka lilipmu bisa disirnakake dening anakmu si Irawan lah kaya ngono kuwi bektine anak menyang wong tuwa bektine anak punjungane anak menyang wong tuwa kuwi dudu panganan kang enak-enak utawa unjukan sing seger nanging wujudke dharma Irawan kuwi bener nadyan to gugur utama mati Sahid mati Kuncara ora mati Nista Janaka wis to aja kesuwen anggonmu nangisi mundak ngrendeti lakune anakmu ana kasuwargan jati dina iki punarpane anakmu Irawan pasrahno kelawan kiai lawan ustad utawa pengurus fardu kifayah ben dirukti kanthi catataning agama Dimas Arjuna jejibahanmu isih akeh Yai oh.